lumara babe ko pandungi wong amayang wayang golek mungguh caritane anut wedharing Sunan Kidu ing ngene carita nenggih wayang golek kaminangka bebuka sinten to ingkang parang angrumpaka wayang golek duwe ngene nenggih swarga Kanjeng Sunan Giri minangka syarat dakwah agama Islam ing laladan tanah Jawa nalika semanten Kanjeng Sunan Giri ngrumpaka ngripta wayang golek gegere padha karo menungso mustaka tangan kekalih awake komplit miwah jangkep samparane nanging sak sampunipun dipun gelar dipun babar Kanjeng Sunan derajat parpatan para wali ora cocok munggu ing pinmu binastan musrik tumrap agama awit ing kono mawa roh Sunan Kalijaga wali ingkang penutup kepareng ngunjuk atur sagedipun sampuraken anulya wayang golek dipun ampil dipun sampurnaken dening Sunan Kalijaga sikile diguwak digenti dikudungi nganggo sarung miwah nganggo nyamping nganti titi mongso samangke ngrembaka wayang golek wonten laladan tanah Jawa mungguh perangane caritane wayang golek ana kang den arani wayang golek babat menak tegese menak kuwi bangsawan miturut buku Ambiya tulisane Arab saka Persi Timur Tengah lakone wiwit cilike Umar Amir ngantos patine wong agung Jayengrana tedhak turun nganti laire Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nanging mboten dipun gambaraken ora dilakokake ingkang ngrembaka wonten pesisir kidul ya wayang golek menak wong agung Jayengrana Sayyidina Mbah Umar lan Amir nanging yen wonten pesisir ler tlatah Tegal Cirebon sak piturute ing kono diarani wayang golek cepak awit cepak ngerti marang karepe lakone babat dongeng carita lan sejarah ingkang cocok lan kahanan duk nalika jaman rumiyin. Dudu
dudu lakon Umar Amir, dudu lakon Wong Agung Menak. Nanging ana lakone santri suci. Upamane wong wis suwe ana hukuman, wis suwe nglakoni tindak main judi maksiat, banjur eling imut nglakoni ngaji dadi santri. Nganti kasembadan bondo kecukupan temah lunga kaji, bisa kasembadan lakone santri suci. Ana meneh lakone ngadege masjid Demak sak piturute. Kosok baline yen wonten tlatah Ngayu Jakarta. Ing kono ana wayang golek, nanging jenenge wayang tengul. Wayang tengul. Awit tanpa nganggo aling-aling, tanpa nganggo kelir. Lakone uga babat Umar Amir, ya buku ambyo, ya Wong Agung Menak. Tegese wayang golek, waku wajib yang ku sembayang. Nek wis nonton, wis nglakoni, wajib nglakonono salat sembayang limang wektu madhep mantep kiblat ing panembah. Pitulas rekangkat lakonono. Tegese golek, golek ana pitutur lan piulange sing ala diguwang, nanging sing becik weneng padha dipethik. Swardata pitono nenggih pundi to ingkang kaeka adi dasa purwa. Eka siji adi lewih dasa 10 purwa tembung wiwitan. Ingkang minangka bebuka carita nenggih ingkang wonten lembah kali Lukula den arani Kadipaten Panjeroma. Winastan Kadipaten Panjeroma. Mapane ana pinggiring kali Lukula yen samangke den arani Kadipaten Kebumen. Aja tupeh mapan sak cedhaking kali Lukula. Nanging ento ginunggung lemahe subur, tandurane bisa ledung-ledung ijo royo-royo, tanung tuwuh ngrembaka bisa nyukupi kebutuhane para mong tani. Lakune para mong dagang layar candhak kulak ngopo ya bewaden siang dalu datan pedhot anglur selur andalitir siang dalu datan wonten pedhote. Wong kang padha yasa bali omah. Guyub rukun tumandang gawe gotong royong mbat-mbatan siji lan sijine. Temah ngatilaken rukun gawe santosa tumbar kahanan ing Kadipaten Panjeroma. Ora ngemungake wong cilik nadyan para narapraja, para pangembating negari guyub rukun sayuk saeka kapti. Tumedhake maning ngono sate iwen ayem-ayem toto titilan tentrem. Ingon-ingon raja kaya kebo sapi yen siang samya gelar wonten madyane bangunan yen dalu murid pang papane dhewe-dhewe. Sinten to ingkang ngrenggani Kadipaten Panjeroma? Ana dipati sampun setengah sepuh sejatine tesih kepernah bapa paman dalem saking Kasultanan Mataram. Arane Pangeran Bumi Tirjo. Pangeran Bumi Tirjo. Nanging lolos saking Mataram rumangsa ora cocok marang penggalihe Sultan Amangkurat. Ngulon parane manggon wonten Lembak Lula sinau tani mulang ngaji marang para santrine. Nalika taun 1800 selangkung, taun 1800 selangkung kalih dasa Juli tanggal sasine, Pangeran Bumi Tirjo
kondange dadi papan kebumi, kebumi kondange dadi kebumen. Nalko semantena dan busmadeg dadi bupati, nanging penjengali setengah dadi kiai orang mokal. Akeh anak murid sing padha ngaji kiwa tengen tonggo desa nganti tekan pesisir kidul pucuk gunung lemah gambing silokaran ndeku ngaji marang sang bupati ing panjeroma. Orang mokal yang nganti titi mongso samangke telatah kebumen, bumine adem, bumine ayem, agamane kuat, imane kemulo, pejabat podo kuat, awit ngelat ingkang yoso lan bebodro lan trukodo ing jaman semono. Nenggi ingkang wonten pendopo kadipaten panjeroma, nalika semanten ana tamu bupati saking Sigaluh arane Bupati Kertadrana. Bupati Sigaluh jenenge Kertadrana. Anyarengi bupati saking Kutoarjo. Bupati saking Kutoarjo arane Bupati Cokronegoro. Guru ngaji saking Bojongsari arane Kiai Muhammad Yusuf. Lenggah wonten madyaning bale pendopo angrantu biyose sang adipati panjeroma, ya adipati ing kebumen. Bapak Ander kang samono nangkil wonten madyaning parpatan Cinarito wusawetawis kang samyo sibo majeng sajengkang sebane kinumratan gamelan munggang sekaten. Thank you.
semanang kemana daning pendobagung ing kadipaten Panjeruma nenggih Bupati Sigaluh Kertodrono Bupati Kutoarjo Cokronegoro sumawono kesepuan guru ngaji Kiai Muhammad Yusuf saking Bojongsari titipun kang semenang kil sigro caos wuningo dateng sang Kipati Panjeruma keparmes dilankan wonten madani pendobagung cingak kang samyo ngadep jumeneng atur pakurmatan marang lenggah sang Adipati jelek tumurun saking dampariro
pas ganti hari laras kang sukro lumayu srinalendra Sangkepiro ing kaprabon lersang guru lawan murti nararyo ing ayap pamungan jadi sang notol nggah dampar lemak iro baludru wile iku dadi dewanipun tan eling lamun ning donya kapurban mring yang widi sing gedhe pangapurane yayi yayi dipati Sigaluh Kertadrana lan yayi dipati saka Kutoharjo Cakranegara amit sewu panjenengan wis sawetara rawuh ana kadipaten Kebumen ing panjero mah nanging aku durung bisa manggi marang panjenengan yayi yayi dipati sakembaran aja sinengguh aku ki wong angkuh aja dianggep aku ki wong sing kladuk diri dumeh neng nggone dhewe yayi Sigaluh apa dene yayi Kutoharjo wa la ilaha illallah muhammadur rasulullah nggih kakang kakang dipati panjeroma mboten dados menapa kakang dipati kepareng suwanipun kang rayi kula pun Sigaluh ngaturaken widodo kali saking sampe kolo kulo ngaturaken pangabekti kunjung sanipun kakang bupati iya banget panarimaneku ndadekake lega bungah penggalihku yayi Kertadrana ingkang rayi kulo saking Kutoharjo ngaturaken pangabekti lan taklim kulo kunjung iya ndak tompo dadi bombong punggah penggalipun kakang pujo pengestuku kunjuk marang yayi kulo tampi lan kulo pun didadoso cecimat paripe rumangsa pekewuh aku ora nemoni dayahe padha dene bupati tur sedulur ning aku arep manggi aku le ngomong kowe wis ngrekoso le matur aku bingung dadi rumangsa pekewuh ning gandeng aku kebacut saguh saguh njejeri kadipaten mbuh apa dadine nek iso pun kakang ora keteng teteken ora keteng teteken yayi yayi Sigaluh lan kowe Kutoharjo
apa dene Kiai Kiai Muhammad Yusuf saka Bojongsari sing tak pasri ngaji minangka badal wakilku kabeh para santri-santri sing ana pendopo kadipaten. Tak pasrahke marang kowe bisa kebumen saiki beda karo dek jaman biyen. Ingkang wingi-wingi wong panjer senengane padha judi, senengane padha maksiat, adu jago, padha royal, padha sedeng. Padha adu rusa, bebasan suno gedhe menang kerai. Nanging tak telateni aku karo kowe Kiai, Kiai Muhammad Yusuf. Arep atos kaya ngopo watu nek ketetesan banyu suwe-suwe mesti bakal luluh. Suwe-suwe mesti bakal gerak. Kiai Muhammad Yusuf. Oh inggih, sinuwun, sinuwun Bupati Kebumen. Sampun kuwatos sak saged-saged kula mbudidaya. Menapa nyung dados dawuh panjenengan, kula rumaos bombong, kula bingah. Awit kula dados kiai wonten Bojongsari. Wonten selang sisih ler. Iya, wonten pegunungan Gunung Gamping lemah watu. Iya. Rasing mana kula jaman rumiyin ngriki dereng dados kabupaten. Namung dados lemah cengkar, ing sini wong ugal-ugalan, wong nakal, wong serakah. Sang Bupati ampun malih komeng bondo donya sing teng jaban omah. Tanduran mboten tiang-tiang nandur lombok dibabat ngerti-ngerti entek kabeh. Wong nandur semongko sing unduh dudu sing duwe. Ngingu sapi sing boyong dudu sing duwe. Aduh. Kanjeng Bupati, Kanjeng Bupati. Mboten ketang bondo ing nglebet griya. Wujud ingah-ingan kebo sapi. Ingah-ingan ayam lan mendo kathah ingkang dipun bobol pawonipun dipun bedhel dababipun. Iya. Menika nek ingah-ingan mboten ketang tiyang ugi dipun colong. Lho, menungso dicolong? Inggih. Tegese dicolong ingkang dipun colong sanes menungsanipun nanging wanitanipun susilanipun. Jaman rumiyin mriki menika kathah perawan meteng ora duwe bojo. Anak lahir ora duwe bapa. Nanging sareng sami ngaji, kula telateni kalian panjenengan sami eling emut sami iman inget dateng Islam. Duh, Kanjeng Bupati kula nderek bingah. Iya. Ning kowe aja ngitung grabadan. Wis mulang ngaji ning ora ana bayare. Ora ana bengkoke. Mboten menika ngibadah, kula lampang ibadah. Ya ya syukur-syukur. Inggih, inggih. Lungguh sing prayoga Kiai. Inggih, matur sendika. Bali marang Yai Bupati Kutorjo lan Bupati Sigalo. Niki wonten dawuh timbalan Kakang, Kakang Kebumen. Wonten dawuh timbalan Kakang. Kakang Dipati Panjer. Sawise lungguh prayoga ana wigati apa rawuhmu? Coba. Mbok menawa dudu golongan ing wadi winada temah dadi wadanan. Nek peteng pun Kakang kepingin caos obor. Nek bingung pun Kakang pirang mboro atur pepadhan. Nanging padha dene mbat-mbatan aku lan panjenengan sing jejeri momong kewula, momong kabeh para pamong-pamong praja. Yayi Kutorjo lan kowe Sigalo. Estunipun mekaten Kakang. Iya. Kula kangetan nalika panjenengan semanten rawuh wonten Sigalo. Iya. Kula ngertos sejarah, kula ngertos riwayat yen Kakang Bupati Kebumen niko sanes asli piantun mriki. Nuwun sewu. Iya. Kok ngerti? Kula ngertos yen panjenengan tesih kepernah bapa paman Kanjeng Sultan Mentaram. Inggih Kanjeng Pangeran Bumi Dirjo. Iya. Lajeng Bubadra tetruko wonten tlatah Lulo ngantos dados kadipaten. Kula nderek nyuwun pirsa. Piye? Atasipun panjenengan tiang Mentaram
panjenengan isih bapa paman saking Kanjeng Sultan. Kok lajeng bebodro wonten mriki? Sababipun menapa kula nderek nyun prisa? Ya ya, ora tedhe ngaling-aling. Iki mengkene. Iya. Tak uculi wadi wadanane. Arepa bupati ana lupute, sultan ana lupute, lurah ana lupute, kiai ana lupute, guru ya ana lupute. Ing donya ki ora ana sing sampurna. Inggih, menapa? Kanjeng Sultan Amangkurat dadi ratu mengkoni kraton Mentaran tanah Jawa sakukuban dadi jajane. Inggih. Dheweke nggone dadi sultan. Nuwun sewu. Kuwi adigang adigo ngadiguna. Kumingsun dumeh kuwasa, dumeh menang. Inggih. Mekasan tumindak sak wenang-wenang. Conto sing babar pisan aku ora cocok. Inggih, kados pundi? Panjenengane midana wong sing ora salah, niksa kula sing ora dosa. Janji ana kula sing ora cocok karo ratu. Njur dicekel dikunjara, ora ditakoni bener lupute, diajar ana ngalun-alun. Kuwi marambah-rambah mekaten. Iya. Siji. Sing mangka loro dadi ganjelan, ganjelan penggalihku. Inggih, kados pundi? Bareng Kanjeng Sultan Mentaran kuwi gandeng tangan karo bangsa kumpeni, gandeng tangan karo wong Londo, gandeng tangan karo wong Londo, wong kulit putih. Inggih. Bareng wis nyawiji karo residen kedu Londo-Londo monco saka tanah monco. Inggih. Bondo donya tanah Jawa, para demang-demang sing pasok gelondong pengareng-areng kae padha dipasokake marang residen kedu, digawa marang Semarang tekan Jakarta, Mekasan digawa marang Monco nganggo kapal layaran. Yayi, yayi bupati. Cetho banget nek aku karo kowe iki nggone dadi menungso, nggone dadi wong Jawa, nggone dadi bupati. Inggih. Nadan ke bawah karo Mentaram ning batinku ora cocok. Nek karo sultane aku cocok. Awit cah ratune wong Jawa, ya bangsaku, ya sedulurku. Ning gone gandeng tangan karo kumpeni, kuwi aku sing ora cocok. Yayi, yayi bupati galuh apa dene kowe yayi Kutarjo? Dados yen mekaten panjenengan li ora cocok sebab ingkang sinuwun Mentaram gandeng kalian bangsa kulit putih. Mengkono. Oh iya, iya, matur sembah nuwun. Sami kalian kula, sami kalian kula. Iya. Lah nek si Galuh. Kula nyaosi pirsa dhateng panjenengan. Piye? Menika demang-demang bupati-bupati sampun dados werni-werni kekajenganipun. Saperangan wonten sing njunjung kalian Mentaram, ning ana sing ora cocok kalian Ratu Mentaram. Awit nggenipun nunggal kalian kumpeni. Mengkono. Inggih. Sing cocok kalem Mentaram nuwun sewu iku Bupati Ngambal. Bupati Ngambal. Inggih. Bupati Aryo Blitar niku dadi kesete kumpeni. Niku dadi kesete wong Mentaram. Nek adik kula Kutarjo Cakranegara niki kenunggo jago, kenunggo jago. Matur dhewe ya. Inggih, kepareng matur Kakang. Kakang Sigaluh lan Kakang Bupati Kebumen. Iya. Dangun ing dangu kula mireng kabar Mbok Bakur sinambi para menawi menika wekdal malah Kanjeng Sultan Mentaram setengahipun memengsahan. Mungsuhan karo sapa? Kalian Kanjeng Pangeran Diponegoro. Loh. Karo Diponegoro? Inggih. Perkara sapa? Kathah perkawisipun ing antawisipun ingkang kula ngertosi nalika jumenengan Kraton Mentaram. Lah kok sing junjung kumpeni jumenengan Ratu Mentaram kudune sing nyengkuyung bupati, nanging kok sing junjung residen saking Magelang. Angka kaping kalih bala kumpeni, bala kumpeni damel mergi dalan sepur, nanging kok Rajang Tegal Rejo. Monggo Tegal Rejo niku kagunganipun Pangeran Diponegoro. Dados cetha
mboten namung kula panjenengan, nadyan Kanjeng Pangeran Diponegoro ugi mboten cocok kalian kumpeni, mboten cocok kalian Mentaram kakak Kakang Kebumen, namung ngambal piyambak bupati ngambal kiambai pun ingin tetep deku kalian kumpeni. Dening utama ning noto Narendra Perputi Pawolak Sono Lire Perputi, Lire Perputi Mangkono Tenyua gegendar sambendi no Deming telung kabupaten Kutarjo, Sigaluh karo Kebumen. Iya. Ning tetep kowe nunggal kafaku. Mekaten. Kula nyuwun pirsa, kegiatanipun Kakang Kebumen menapa kangge mungsuhi kumeni? Kegiatanipun menapa? Mongko sing tak wedeni ku Bupati Ngambal. Lho kok wedi karo Bupati Ngambal? Awit pun kondang Ngambal niku nggon garong, nggon maling, nggon bengseng, nggone wong nakal urut sewu. Wiwit saking petanahan puring Ngambal ngrawuh ngantos dumugi Ketawang. Ngantos dumugi Bantul menika nggone wong nakal-nakal, wong serakah-serakah, tukang nyolong, tukang main. Mangke menapa mboten badhe kejebir? Aja kuwatir. Aku duwe jago, aku duwe jago. Gada jago. Iya. Jago Kebumen. Ana sing tandelake. Sinten? Arane Jonggol Banaspati Jomenggolo. Banaspati Jomenggolo. Iya, niku menungso napa setan? Iki menungso. Banaspati Jomenggolo. Neng kula maksud dereng pertados. Kula dereng pertados. Yo, ora apa-apa. Kiai Muhammad Yusuf, kula wonten dawuh Kanjeng Bupati. Apa Banaspati Jomenggolo ngadep? Awit Jomenggolo kuwi gandeng tangan karo ketuaning Brandal Urut Sewu. Apa sowan? Ketingalipun niki sowan. Nek panjenengan sowan metu njaba ditimbali. Kesenengane dicukupi. Kesenengane dituruti. Ya wong urut sewu lan Banaspati Jomenggol inggih yen katen nyuwun pamit keparang kula medal jawi sing ati-ati inggih. Thank you.
Kiai Muhammad Yusuf saking Bojongsari ler dusun Selang medal saking pendopo Kadipaten Panjer ngestokno dawuh nadyan kiai ning bekti marang bupati mituhu medal jawi nimbali kang samya sibo pengendikane apa ana sebane Ja Menggala Banaspati lan Gama Wijaya sing seko urut sewu benggol kentrol sing pancen wis kondang tur kawentar munjo matur nek pancen ana ditimbali marang Kanjeng Bupati Kebumen, Bupati Kutorjo lan Bupati Sigaluh ingkang tinimbalan lajeng matur Kiai kula kowe sapa kula Banaspati kowe Ja Menggala nggih oh iya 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 lah sijine kuwi bocah kembal kula saking kembaran loh saka kembaran iya sapa kembaran pelempukan kula pun Gama Wijaya kula kento Gama Wijaya oh dadi kowe iya kowe wong loro ditimbali ngadem ning pendopo iya butuh apa dituruti butuh apa dicukupi iya kula purun ngadep diperintah nopo saku iya nanging kula nyuwun literan literan nggih menseng ya wong aku kiai kok nek ora dituruti kula ora sowan kula karo Gama Wijaya kentrol saking ngambal nek ora literan ora menseng kula mboten ya ya tak turuti kuwi benggol ngambal nggih kejawi literan kula nyuwun apa nyuwun perawan sing ayu sing enom sing durung tau diambah mobil tegese sing durung tau diriyen kula jengriyen oh iya iya wis mengko tak golekake pasar kewan kok ora mesti ana ngono pasar kewan ayo padha ngaturi nggih maton dituruti kiai nek kiai ora nuruti ngati-ati sampean sembleh iya iya wis wis mangkono kentrol Gama Wijaya lan Banaspati Ja Menggala arso minggah pendhapi agung seblak sampur tanjak kunca ngulon parane